Sawijining esuk nalika istirahat kapisan ing SMA Negeri 1 Ndawar Blandong, Bunga lagi ngelamun ing ngarep kelase. Dheweke ora ngrumangsani yen kancane Indah mau wis nggatekake saka adohan. Isu-isu ngelamun ae. Cepet ya, Bang. Ya sepurane. Napa ndak? Non dia tak delok iku kan. Yo, aku iki lek nang musala ya nang perpustakaan, jane nang kantin ya ora duit. Iso ae, gak apa-apa ya justru iku sing tak deleki. Ngomong-ngomong, meneh rencana si Dona ndi? Jembo yo. Jarene kate nang ITS, Jepang Teknik Sipil. Ini se iya, tapi mbok Lah kok embo se jarene cita-citamu dadi insinyur teknik. tenang iki kayaknya gak iso digapai. Soalnya waktu aku gak iso mbiayai pendidikanku yang gede, aku ditolong dari PKW nang Lampung. Kok pisan yo. Yo wes critakno kabeh sik masalahmu, ayo didaleki solusine bae. Iya. Sawise nyeritakake kabeh masalahe, Bunga rada lega. Saora-orane dheweke bisa ngurangi satitik beban ing atine amarga wis ngobrol karo kancane. Wes ngene lho, Bu. Ayo engko konsultasi nang Bu Ita, ben Bu Ita duweni solusi buat masalahmu iku. Wala ko pa mari istirahat, loro salat zuhur ayo in. Soalnya jam istirahat bisa ika bentar. Ya wes ayo nang kelas ae. Indah lan Bunga akhirnya tumuju ing kelase. Sawise istirahat kaping pindho, sawise salat zuhur, wong loro mau menyang ruangan Ibu Ita sing dadi guru bimbingan ing kelase. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, gila orang sabar. Oh alah, Indah Bunga. Ana apa iki? Ana sing dina iku ta? Nggih Bu, wonten suatu hal sing penting badhe didiskusikaken. Kula yakin Bu Ita pasti ini duwe solusi kali. Belum kula. Walah, itu aja jadi tak tahu. Niki mboten masalah kula Bu, niki masalah Bunga. Iya bu, datang nyeten. Kalau kepengen kuliah, tapi untuk kuliah kan halangan kan ekonomi, jadi pripun bu. Sawise nyeritakake kabeh masalah Bunga marang Bu Ita, pungkasane Bu Ita mutusake supaya perkara iki digawa menyang Pak David, wakil kepala sekolah ing bidang kesiswaan. Walah, anu ta, jadi kemudian saged maringi putusan sing sae. Ibu saranae apa ya persoalan iki digawa nang Pak David selaku Wakasek. Nah, kapan kita temani Pak David? Gila saya tak cepetin bu. Leres Bu, lek saged usul mantun niki mawon mumpung waktu istirahat tasih 15 menitan. Ya wis, ayo nang ruangan Pak David. Akhire Bunga, Indah lan Bu Ita buru-buru menyang ruang wakil kepala sekolah ing bidang kesiswaan. Tekan ruangan Pak David, Bu Ita nyeritakake masalah sing dialami Bunga. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Lho, wonten apa Bu Ita? Ngeten Pak, itu permasalahan iku yen bunga mboten diizini wong tuane nglanjutaken pendidikan ten universitas amargi orangane wong tuane ten hal ekonomi. Ngeten Bu Ita, Bunga lan Indah. Saktenane kula wonten solusi sing saged jawab persoalan iki. Tapi misale mboten gadah waktu ten mriki, kita agendakan panggilan orang tua Bunga kangge jelasaken hal-hal penting serta solusi supaya Bunga tetap melanjutkan pendidikan ten universitas. Pripun? Nah, nggih dising saya, Pak. Nah, Bunga wong tua sampean kongkonan rene nggih. Napa mboten ngrepetaken to, Pak, Bu? Ora Bunga, Bapak ngrasa kudu memperjuangkan sampean amargi sampean salah siji siswa terbaik ing sekolah niki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo ya. Pak, Bu, menawi kula pitaken, wonten napa kok kula dipanjenengan sekolah? Napa kemene berbagai masalah? Oh, mboten Bu, setemene bulan Pularis kemudian iki kan Bu ing sekolah. Alhamdulillah Bu. Nah ini mau apa kalau kumpulakan ibu. Nah, nggih iki mau nggih iki Pak Bu. Dengan niki Bunga Kondo yen pengen lanjutake ke universitas. Nah niki kalau bener Bapak Ibu niki mboten ngizini Bunga lanjutake ke universitas. Walah kita saat ini ibu kalau mencatatkan suwun sangat dari Bapak Ibu. Kalau mboten ngizini Bunga kuliah teng universitas mulai lanjut arep ekonomi kula Pak. Kula nang profesor pasar, kula nggih pemedagang. Penghasilan kula nang tetap kangge bayar mangan kali sekolah Bunga lan adik. Semerap kejadian iki kula rumangsa mboten saged bayar bunga sekolah ini ketika lanjut. Leres Pak, pancen awake dhewe iki ora pengen malang-alangi kaya Bunga. Menika apa sing bisa ditindakake? Kita umum melarat sing ora bisa nyekolahe anake. Yo, kita ngomong Bunga luar dari kanggo terjadi. Pak Bu, tekan kene ora mau kali bahas pendidikan. Wonten mriki badhe maringi solusi ingkang lumayan. Wah, apa menika Pak? Nggih, dados Bunga saged lanjutaken pendidikan yang kembali tinggi dalam program TK. Nggih Pak, Bu, program ini juga kita siswa kurang mampu. Dan siswa tersebut didengarake kanthi jumlah dibagi dengan pemerintah. Mekanisme babakan administrasi Bunga bakal bangun sekolah. Tapi apa bukti perlu memperbaiki kebutuhan? Betul Bu, betul nggih Pak. Bu, Bunga saged lanjutkan pendidikan. Bunga punya diri nah. Pak, bukan ada baca juga Pak. Ada keluar nih Pak, ini membantu pulau, kalau kamu kembali ingin. Pungkasane Bunga isih bisa nerusake cita-citane sinau ing Universitas Negeri kanthi bantuan beasiswa sing difasilitasi sekolahe. Ora let suwe, wong tuane Bunga mulai menyang omahe dhewe.